iki? Niskala. Dalam? Niskala. Mas Riskala. Niskala subhanallah. Diparingin apa niki Mbak Mumpuni? Madu. Madu alhamdulillah ya Allah. Niki kenapa pengantin anyar diparingi madu? Ben nasibe ora dimadu kaya gue. Mas siapa tadi namanya? Niskala. Dari warga mana? Putrane Mas Sound System. Putrane Mas Sound System, subhanallah. Matur mbak nun sangat. Cita-citanya pengin jadi apa? Tentara. Jadi tentara, amin. Tentara yang soleh, tentara sing pinter ngaji. Sekedap, nih kita sangonin disit. Alhamdulillah derek seneng sit. Dalam? Iyang kon dingin nyono disangoni nang bojone. Tak sangoni ben pinter ngaji. Aja lali nek dadi tentara tetep dadi tentara sing pinter maca Quran. Nggih. Salim barokah alhamdulillah jenengan ibuke. Oh, mbae subhanallah ibune teng pundi niki? Teng Singapura ya Allah. Berarti bapane asmane sinten? Bowo. Pak Bowo nganti karaten. Mamane pun pinten taun teng Singapura? Setahun. Nembe setahun ya si anu si awet lah Pak nggih. Tesi kuat langgar setahun ya durung karaten ya yani ya. Apa de potorin? Apa badhe salaman-salaman mawon wis barokallah. Ki modele Pak Pamor mesti kabeh-kabeh dipotong dingin ya wis ora apa-apa. Matur nuwun botane Pak Bowo. Niki madu, madu asli. Subhanallah, asli nang jero wadah pokoke. Matur nuwun sangat, Mbah. Salam ge ibuke sing teng Singapura. Muga-muga hasil makosidana nggone kerja rejekine sing barokah. Amin. Waalaikumsalam monggo, Mbah. Alhamdulillah derek seneng. Anu ngaji ini nganti jam 1 subuh kan? Iya ora nyukur takon tok. Bene ngaji tambah semangat. Tekan apa mu ya lagi bahas apa ya? Bahas. Ah, setan. Anak setan sing demen banget goda wong ngaji. Setane nyebaraken tepung. Nek ngajine nun sewune karo Mumpuni ora ngantuk ki wong sound sisteme be sound sisteme Pak Bowo ditinggal bojone setahun nang Singapura dadi bujang sementara. Sound sisteme mantep grup rebanane ngiringi nganti jam 1 subuh layose lampu soklene luar biasa ya ora ngantuk ki. Jajal nggone ngaji karo Ustad Kene arane sinten? Ustad BJ. Nggih, berarti putune Pak BJ Habibie. Ngaji karo Ustad BJ wis sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Sound sisteme ora mendukung mung nganggo toa masjid. Nggone ngantuk iki jamaah kaya telapukane bobote 5,5 kg rasane pan merem bae merga setane nggone nyebaraken tepung kandel nemen gue ora mung nyebaraken tepung ternyata setane sengaja nyebaraken paku nang palungguhane panjenengan. Ikulah kenapa nek wong ngaji rasane bokonge panobok bae sing dislonjorna tekuk mburi gubet kanan tekuk kiri dislonjorna maning. Nah, sing guyuk rasa kabeh kiye. Alasane semuten, keju, kemeng, rematike kumat. Padahal setan iku nggone goda luar biasa ki wong ngaji. Lah kita alum bae digoda set. Apa maning wong sing diparingi jabatan kekuasaan? Wong jabatan kekuasaan ora didasari iman. Amongko setan goning goda arane setan akwan. Saya ulang, setan akwan dudu bakwan. Demerak keduman senek sing deling-eling bakwan. Sekedar karena informasi.
anu lagi koordinasi nek ngaji ning nganti jam 1 jare amplope pan ditambahi kaya gue jare. Maksudnya ditambahi pahalane. Amin Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Setan akwan adalah setan yang khusus menggoda para pemimpin. Jam 8 isuk kudune wis nang kantor melayani masyarakat. Malah jam 8:30 isuk isih medang kopi ungkang-ungkang nang gone bojo nom. Jam 12 siang kudune nang kantor salat duhur, makan siang istirahate nang kantor, malah jalan-jalan shopping-shopping karo pacar baru. Dana APBD kudune nggo bangun masyarakat, malah isine dipangan dhewek mlebu kantonge dhewek. BLT PKH kudune masyarakat miskin yang menerima, malah sing nerima BLT PKH sedulure dhewek. Cek jangan keprok ngeproki siapa. Nyong lagi ora cerita wong buaran, lagi ora cerita pejabat jati barang, nyong lagi cerita pejabat ngono. Misor langit ado. Ki pejabat nek ora didasari iman digoda setan, mulane gampang ketempelan sifat dolim. Na'udzubillahi min. Itu sing dadi pejabat kita masyarakat awam. Orang luput kena bujuk rayune setan. Setan yang menggoda para petani, setan yang menggoda pedagang, namanya setan zalitun. Saya ulang, setan zalitun. Nimbang berambang sekilo kudune 10 ons, tapi mung 9 ons. Namanya ketempelan setan zalitun. Brambang sing bosok nang tengah, sing apik-apik nang pinggir, supaya sing bosok melu ketimbang, melu payu ketuku, ngapusi pembeli, namanya ketempelan setan zali. Kulake asline 8.000, tapi ngomongnya 10.000. Wis ngapusi karo sing tuku, golet bathi kakean, namanya ketempelan setan zali. Dadi angger nanggone jati barang desa buaran, ana bakul ora jujur, pedagang kok curang, ora usah diundang asmane, undang bae zali. Termasuk ketempelan setan zali. anu ngajene nganti jam 1 bengi kan? Iya mung takon tok. Kadar takon pe pada emosi. Ya ora apa-apa kadar takon. Apa salahe arane takon kan ora dosa e. Melu mbayari ora iku campur. sekedap dikirane Pak Pamor tok apa sing di ajudan kinyung di ajudan bing gantenge kaya pamor. Matur nuwun sanget sanes niki asisten plus driver e kula mangke niki nanggone disangoni mandan ngepas nang bojone nyong Bu ora ngerti mung-mungan arep nggo sodako malah ana bocanake bowo. Oh ya, kinyung nampak titipan amanah ke sekang panitia sebab amanah wajib saya sampaikan. Begini amanahnya. Mumpuni, kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Medeni nemenku. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar, warga masyarakat Buaran, jamaah masjid At-Taubah, pemerintah desa Buaran, Bapak Tohari Ibu Reni, dan Bapak Pamor sak keluargi plus warga Buaran. Alhamdulillah. Dan kami keluarga besar panitia yang dipandu oleh Mas Wisnu Aji dan jamaah Masjid At-Taubah mengadakan pengajian ini menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah sekitar 2.5 tahun. Kawit tanggane nyong meteng babaran sampai meteng maning.
meteng babaran nganti meteng maning, ya memper rong tahun setengah. Kabar buruknya, dalam rangka ikut merewangi finishing pembangunan Masjid At-Taubah, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Orang ngarang ki tulisane ki gue, cuma kebablasan gone maca. Ki nembe ana sing ngarani ki, bunyai pengajian ngarang ngorong maning. Ki tulisane kayak gue cuma kebablasan. Bu, bu, jenengan rawuh ta mriki sepisan silaturahim. Kaping kali pengajian dalam rangka HUT RI lantas sakurane warga Buaran. Kaping tiga badhe diajak sedekah. Kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas napa mboten? Saestu temenanan. Nek ikhlas mangke sedekahnya modele Mas Tato Tum. Saya ulang, Mas Tato Tum sesuai kemampuan. Singkirane sugih gone sedekah ya umume wong sugih. Motore PCX, sawahe ambak, gelange selengen nganti tekan kelek. Alaline sekeong-keong, kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo masjid 2000. Kan isin karo wudele. 2000 solasi maning, mengko dingin kotak infake alon-alon dingin. Ki dimulai dari saya dulu, Mas. Mas panitia sing nyekel kotak, mengko dingin. Santai dulu. Akan dimulai dulu dari saya. Kenapa kok kudu mumpuni dingin sing sedekah? Nek nyora sedekah dikira jarkoni. Bisa ngajar, bisa nglakoni repot. Ki mlet dompete bojone nyeng bareng ya. Iya, matur nuwun. My husband alhamdulillah. Wis payu rabi, mlane rabi, guys, rabi. Jebule rapi kenake nemene luar biasa ya Allah. Nyampe mandan kecewa nggone bojo ora kawit biyen. Bojo umur 28 tahun jan hampir dadi perawan mepet nyong wingi. Untung pe alumni perawan tua. Alumni ora sida dadi perawan tua alhamdulillah. Dimulai dulu dari saya Mbak Ginuk. Niki sedekahe langsung saking kula walaupun dompete bojone nyong ki wis diridoni nang bojone nyong. Dimulai dulu dari saya Pak Kajirin. Anu ngrogo persiapan sedekah DPRB 4 periode kok. Matur nuwun Pak Kajirin niki jenengan DPR yang disiplin makirin sekedap Mbak. Niki kotak infaknya dimulai dulu dari saya. Panitia melu sedekah bareng panitia niku. Rebana rasa dako rapapa unjenengan bemung-mungan ngenteni saweran sekang nyungkun goti sodako no yantek. Oke, sampun saking kula monggo muter. Ih, jenengan persiapan melu ngerogoh dompet. Sing orang gawa dompet utang dingin karo sebelah ngesuk ketemu sarutangi. Monggo Mbak muter teng bapak-bapak mriko. Bapak-bapak silakan padha ngrogo sakathok. He, kajine sarungan ra kathoken ya. Isara bapak sarogo-rogo dibantu pemerintah Desa Buaran, Ibnu IPPNU dan Karang Taruna kotak infak muter bukan untuk mengganti dana pengajian nggih Bu nggih. Tapi mutlak geng rewangi finishing Masjid At-Taubah sinambi disalawati sesarengan sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap muter, sorbannya tetap keliling. Deki kangge efisien wekdal ngajine dilanjut, sedekahe tetap berjalan. Ngaten nggih Bu nggih. Saya mewakili segenap panitia pembangunan Masjid At-Taubah ngaturaken agunging panuwun. Kanti sodako panjenengan dinten menika Allah pun janji kali panjenengan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sodako niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu. Bareng wis tukul pitu mangke setiap tangkai cabangi 100.
Satu sping pitu sama dengan 700. Terus ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing pada seneng membelanjakan hartanya teng dalan sing diridoni Gusti Allah, salah satu gale nggo sedekah. Allahumma. Bu. Bu. Hari ini jenengan sedekah nggo masjid Ataubah bentuke duit. Arto yotro uang. Nanti Gusti Allah mangsulaken teng jenengan mboten bentuke duit malih nggone diwangsulaken teng Gusti Allah. Tapi bentuke badane sehat. Sehate walafiat. Putra putih soleh soleha. Keluargane adem ayem tentrem. Usahane lancar. Karirnya bagus. Semangat ngibadah. Guyub rukun karo tanggane. Disenengi dirukuni nang tanggane. Iku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rezeki. Mugi-mugi rezeki sing beto manfaat maslahat. Allahumma. Panjenengan nang kene iki selawatan berulang kali. Asto narep gerak kanan, gerak kiri ya diniati nggo olahraga. Ben ora padha katisen nggih Bu nggih. Tapi nggih nun sewu, sing penting ketika selawatan gerak diniati nggo olahraga, jangan sampai nggone selawatan geal-geol malah jogedan. Sing lagi rame niku kan ya selawatan apik, ngibar-ngibarna bendera nang selawatan nggih sae. Ketimbang bocah isine dolanan HP, kan mending selawatan ya Bu ya. Niko sing dawane 15 meter setengah benderane. Nek nang pengajian kan selawatan model lagi musim begitu. Nyong pantakon ben ora ngantuk. Bu. Sebelah kanan kene. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sedekah dari hasil duit korupsi. Ibarat wudhu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudhune sah napa mboten? Engkene tengah tekan buri. Assalamualaikum. Halo. Bu. Putrane ngaji nang pesantren sae napa mboten? Sae. Tapi nggone biayani anake nang pesantren dari hasil mindahi patoke tanggane. Yura bisa mencetak anak soleh-solehah. Kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Ngene ngarep tepeki. Assalamualaikum. Selawatan sae napa mboten? Sae. Ngiwil-ngiwilaken bendera bendherane gambar merah putih, bendherane gambar bendherane Palestina. Sampai benderane gambare Habaib para masyayih, gambare Mbah Maimun Suber, gambare Syaikhona Hasyim As'ari. Sae dawane bendera 15 meter setengah. Tapi pringe pring nyolong. Kan tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Maaf-maaf punten. Wingi kula sempat melu bojone kula rutinan nang Tegal Rejo Magelang. Karena memang bojone kula mriki ngucap bojo ta Bu? Iya. Dalem? Iya bojo. Nek garwo ya ora pas. Garwo tuli nek nyong nyebutna sampean. Niki garwane jenengan napa Bu? Utawi aring wong lanang. Niki garwane jenengan napa Pak? Kenyong aring sampean. Lah tapi nyong maring awake dhewek muktadol hal muktadol makom, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai tempatnya. Niki rencang kakunge kula, niki rencang estrine kula, niku basa aluse. Pancen maaf-maaf nyong ngaji nang daerah Tegal ya termasuk bahasane sampean. Nyong metu sekang pengajian bojone kula pas nderek melu ngaji bukak jendela, jamah kaget meru bojone nyong ngucape kege, oh iki lanangane. Nyong batin kok kaya bebek, nah lanangane barang. Akhirnya kalau belajar Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Nek kita ya nyebutnya rata-rata ya bojo mandan umum lah. Nek nang Brebes Tegal ya
lanang, oke lanang nih, kue bahasane sampean kan, ana maning nang Indramayu, oke laki nih, nyontati ngerti bahasa, bojone kula santri nih Mbah Khudori Tegalrejo Magelang, pas kula ngaji nang kana, ana seorang kiai dari Bantul Yogyakarta, pada soan, cuma curhat kali kula mumpuni. Nyong ketemu sampean seneng namun ya Allah jebule cilik ireng merongos ya sampean mumpuni ya untung kiai sing ngendikan dadi nyora tersinggung ngapurane ya mumpuni mumpung ketemu sampean kitane pancurhat ki ngapurane nemen ya aku seneng bocah-bocah saiki pada solawatan ngiwil-ngiwil bendera ketimbang isine pada tawuran isine pada game online kan mending solawatan cuma ya maaf-maaf ngapurane nemen mbak mumpuni. Saiki kan modele buaran bersolawat, modele kayak gue ya Bu ya. Jati barang bersolawat, pemerintah desa buaran bersolawat. Lah pengajiane saiki terkadang munggo pantes-pantes. Lewi-lewi umpamane grup rebanane terkenal, pengajiane ora dirungokna Mbak Mumpuni. Apa maning pengajiane kiai kampung sedurunge mahalul kiam ya pengajiane ora digubris. Apa maning pengajiane sakwise mahalul qiyam ditinggal bubar. Kinyong wis ngalami Mbak Mumpuni. Niku seorang kiai sampai curhat begitu Pak. Berarti ngapunten ada di majelis sholawat oknum-oknum yang gak bertanggung jawab. Sekedik saderenge kula cerita bab kemerdekaan. Maaf-maaf ya Bu ya. Nun sewu sangat. Kula pernah mangkat ngaji rada tersinggung. Tersinggunge kula niku nang arep panggung ana meja-meja khusus tamu VIP. Maaf-maaf ya, kadang nek nang pengajian kan ana tamu penghormatan. Kuwi dudu panitia maksude membanding-bandingkan status sosial mboten, tapi niate ikramu dhaif memuliakna tamu. Masa Pak Bupati rawuh kon nglemprak nang anu pasir kipu kaya jenengan. Ya kan ora pantes berarti panitiane dipertanyakan. Dadi kon lungguh nang meja, cuma eluwe meja, lungguh nang kursi disediakna meja. Cuma kuwi kejadiane nang pengajian. Meja ini kan tulisannya, meja bupati, dewek, meja camat, dewek, meja kapolsek, dewek, meja danramil lurah, dewek-dewek. Giliran meja ini kiai kampung, didadekna setunggal meja, maksret-ret tulisannya kiai lokal. Nyong tersinggung dong, kenapa nyong sing tersinggung loh? Jenengan biyen 2014 kan meriksani kula nang Indosiar Bu. Maaf-maaf ya, 2014 saya tingkat nasional, 2017 kula nderek tingkat Asia. Sedikit informasi kanggo wong buaran, satu-satunya peserta dai teng Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Sekali-kali pamer karo wong buaran. Tapi maaf-maaf walaupun saya juara berulang kali teng Indosiar, guru nek kula, kiai pokok nek kula, niku adalah kiai kampung. Allahyarham almahfulah Rama Kemarzuki yang dari kampung satu ke masjid yang lain, dari masjid ke langgar paling gede-gedene wong yasinan, wong 18. Wong 18 palingnya nyangon nek kiai kampung kuwi gede-gedene 20.000. Niku kiai ini kula, kiai pokoknya kula, singgawe materi bapak ini kula. Tapi dalil fakinya niku saking kiai ini kula, kiai kampung, kiai lokal. Aja padanya pelah kiai lokal, karena kita ngerti dongane wudhu, merga kiai lokal, betul? Ngerti tuntunane sholat merga kiai lokal, leres? Bisa ngerti huruf hijaiyah merga kiai? Nyong direwangi ngucap lokal, jerek. Ben ngajine nganti jam 1 bengi. Long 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 long. Ajane pelek nak kiai lokal karena kita ngerti dongane wudu merga kiai. Ngerti syariat Islam merga kiai. Apal bisa maca turutan merga kiai. Sampai amplope Mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Nyong karo kiai beje, ini jane kiai beje kaya ngapa? Kulo kali Ustad beje, amplope gede amplope Mumpuni. Tapi masalah ampuh donga, lawi ampuh dongane Ustad beje ketimbang dongane Mumpuni. Tepuk tangan dingin dong.
Wis gede tuan dadak perintah kon keprok barang nih gue. Ajanya pelek nake lokal. Kenapa kei kampung ketika doa kodongane ampuh? Karena kei kampung ketika berdoa duwe sifat ashhaduruh. Kula ulang, kei kampung ketika berdoa ashhaduruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah. Kenapa kei kampung dongane gampang nyambung karo Gusti Allah ketimbang kiai mubalek kaya mumpuni iki? Soale kei kampung mucal ngaji ora kepingin terkenal. Halo. Kiai kampung mulang ngaji ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Ki dudu lagi ngece langgar Ustaz becek ku numpake mobil Pajero. Dongane ora ampuh maning. Soale apa mesti naik Ustaz becek kok nitih mobil Pajero. Mengko ujung-ujunge nggone ngaji ngarep-arepe amplop kaya mumpuni. Iku sing marakna dongane ora ampuh. Mulane aja padanya pelekna karo ki lokal. Kuwi nembe kiai kampunge dongane pada ampuh-ampuh. Lah apa maning sing pada babak alas nang Buaran, para wong tua kita mbien sing nyiarna Islam nang gone Buaran. Kuwi aja cerita mawi kiai kampung jaman biyen, dukun bayi jaman biyen bedongane ampuh-ampuh kok. Biyen kan wong babaran ora direwangi bidan, ora direwangi mantri, puskesmas jarang, rumah sakit langka. Mulane nggone babaran jaman biyen direwangi dukun. Dukun bayi kok ninggal sholat, dukun bayi ora ahli tirakat, dukun bayi ora gentur tapane, dongane ora ampuh. Soale apa jaman biyen wong babaran mung direwangi dukun bayi, langka sing operasi sesar. Nggih mboten? Nggih mboten? Berarti wong jaman biyen karena memang tirakate kuat dongane ampuh-ampuh. Ana wong babaran kok rada angel nggone ngeden, mesti dukun bayine tawasul, tahlilan karo Gusti Allah. Ya Allah, kesartinan nggone ngeden mandan angel ya Allah. Tulungan lagi sartina gone babaran ngedene sing kepenak lancar tur gangsar alpateka. Wong biyen ngucape ora fasih, Bu. Karena ngajine niku terbatas. Siki kan modern, bocah-bocah cilik pada pinter-pinter ngaji, kelas 1 SD pada imtihan. Soale napa? Karena keadaan zaman mangane terjamin. Lah zaman biyen kadang-kadang gone ahli tirakat ngajine mung karena memang kiai zaman biyen langka, jarang kiai-kiai sepuh. Walaupun gone ngucap Al-Fatihah, semilai rokemani rokemin. Alhamdulillahirabbil alamin. Arokemani rokemin. Ini merga direwangi tirakat, gentur tapane mangan longan turu longan, mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamul lail, melek kanggo zikir anak ing tengah wengi, mulane dukun bayi jaman biyen bedongane ampuh. Babar! Bruh! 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 Bayine sehat, mamane selamat, padahal mung dilantari Al-Fatihah. Mulane wong biyen lebar babaran kan ora dijahit wong biyen. Nggih, Bu, nggih. Jamian mbiyen ora dijahit, mung dilebok-lebok natok. Karena ora dijahit, wong biyen habis babaran, batuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Uniknya mani wong biyen sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Tak ulang. Sing dipilisi kunir batuke. Kenang apa sing garing dalan bayine? Tapi iki cerita real nyata. Berarti kan karena min ahli tirakat, secara logika ya ora nyambung. Masa sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine? Tapi niku lagi menjelaskan kemerdekaan. Lah para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing, nyatane sanggup mengalahkan meriem. Merime budu meriem Belina, meriem Belanda, Bu. Ra masuk akal kan, bambu runcing kok sanggup mengalahkan tank-tank Jepang.
bambu runcing kok sanggup mengalahkan bedil-bedil wong Belanda. Secara logika orang masuk akal, tapi niku merga rahmate Gusti. Nek dudu rahmate Gusti ora mungkin merdeka. Maka di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945, para pahlawan kita di paragraf pertama dengan sadar sesadar-sadarnya antuke gawe kalimat atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah, ya ora mungkin ana bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda. Ya ora mungkin sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Artinya apa? Para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing kangge melawan penjajah, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh namanya 17 rokaat. Kenapa 17 rokaat? Sholat 5 waktu sedina sewengi kan jumlahnya 17 rokaat. Ternyata nikulah senjata para pahlawan kita pakai 17 rokaat sehingga menang mendapatkan rahmat 17 Agustus 45. Tepuk tangan dingin kok. Kumikir kayak gue angil gue. Yang digatuk-gatuk na bambu runcing karo nglawan penjajah karo batuk sing dipilih si kunir sing garing dalan bayi dituk-tuk nangil gue. Sing marahi larang, sing marahi larang. Rasaku campur. Melurunan ora. Melurunan. Ya Allah. Dadi ki judulnya Kiai Urunan. Ya moga-moga sing berkah kabeh Allahumma. Berarti kan kita sekarang hanya nampak warisan kemerdekaan. Garin jaga warisan kepada uripe sembarangan. Hari ini kita bisa minum air kelapa. Kelapa ini langka ya. Ya Allah, beningan kabeh kayak radiator ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pak Kadus, Pak RW, ora usah dadak golek tiwit kelapa. Sembengi, ora usah keradakan. Ngaji bae ora apa-apa ki mung ngagi contoh orang ngidam ora nyong. Dalam-dalam. Engko dingin. Alhamdulillah pancen kula wis bathi nggih ngene rumah tangganan. Tapi ngapunten memang alhamdulillah urung ana rasa arane ngidam apa bae. Mual-mual ya ora, mumet ya ora, mriyang ya ora, ngidam kepingin apa ya ora. Kurung mambu apa mumet ya ora, alhamdulillah ki cabang bayine tahan banting nemen panjang. Dalam nurut pengertian mamana ki golet duit, golet ganjaran. Bener-bener modele wong buaren ya duit besing dipikir. Ya moga-moga duit sing go sangung ibadah. Amin Allahumma. Ya kayak gue labu tadi cerita apa mikir. Oh ya kelapa. Dengan rambutnya ireng. Karena apa mikir ya. Kalau kita hari ini bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa, artinya orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan secara matang. Nyong saiki bisa nandur apa ya, dan anak turunan nyong bisa nyicipi tanduranku. Kudune kan kita saiki mikir begitu. Nyong saiki bisa nandur apa ya, dene anak turunanku kebagian tanduran nyong. Tapi ngapurane, wong tua nandur, anak bisa tetap nyicipi tandurane wong tua. Rene maaf-maaf niki nun sewu. Maaf ngapunten. Nang Cilacap ana bahasa, wong tuane arep sekarepe dhewek ya ngono. Arep ora salat ya silakan. Arep dina-dina masang judi slot togel ya monggo. Wong tuane arep awake kebak tato, lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar bayang, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Sing kloget-kloget ulane. Ngaji pikirane mana-mana sampean. Arep sekarepe dhewek ngono, tapi maaf, wong tuane nandur, maka sing panen
ora ketemu awak bakal ketemu anak. Saya ulang. Wong tua saben tingkah laku laku-lakune uripe nang alam dunya, maka sing panen ora ketemu awak bakal ketemu anak. Mulane nuwun sewu sanget. Nyong ora cocok nganggo bahasane wong sukses yang punya prinsip kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Lahir sekang wit gedang apa? Hari ini kita menikmati kenikmatan sing luar biasa. Tetep karena berkah tandurane wong tua kita biyen, baik jelek ataupun apik, tetep ana bagian tandurane wong tua kita biyen. Mulane in ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur ya bakal ngunduh. Sing ngunduh ora ketemu awak bakal ketemu anak. Nandur apik ya panene. Nyong direwangi ben nganti jam 1. Ulang. In ahsantum ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang panene. Nggih mboten? Nandur-nandur pari wis dirabuk, dilemoni, dieleni banyu, disemprot, be kadang-kadang esih digrumut wer. Lah kaya kuwi nyucap perjenengan reng. Ulang. Sing wis dirumat apik-apik berusaha nggone ngrawat be esih digrumut wer. Dipangan tik. Diserang man. Kiagi cerita manuk sing ana matane. Manuke sapa? Bener-bener yang ngaji kerong buaran ki nganggo tenaga dalam yakin. Sing nandur apik besi di grumut hama, besi diserang karo hama. Kuwi sing nandur apik be kadang-kadang panen ora patos sae. Nggih mboten? Masa malah wong nandur sengaja nandur barang elek. Lewi-lewi ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Nebas kuwe karo nyolong. Nandur mesti bakal ngunduh. Mulane hari ini kita sebagai orang tua mikir, nyong bisa nandur apa? Ben anak turunanku bisa nyicipi tandurane. Maaf nun sewu. Kalau ingin menghancurkan negara, ora usah milih wong-wong tuane. Are wong tau wis gari mambu lemah. Tapi nek ingin menghancurkan satu negara, maka tembaklah generasi mudanya. Contoh ngangge nun sewu narkotika, narkoba, minuman keras, ora usah nunggu setengah abad. 10 tahun yang akan datang hancur niku negara. Jangankan sampai miras nang udzubillah min dalik. Anane TikTok, HP setan gepeng. Bayi lahir besiki nyekle HP. Ora nyekel HP pimen wong mamane be pinter update status. Muslimatan gawe status, ragame anyar gawe status, 17-an gawe status. Mangkat kondangan gawe status, kondangan wedange tae pahit ya digawe status. Kondangan kayak gini le, jare nyembelih sapi dagingnya sekutil-kutil, tiga bisa tatus. Anda mau kena kayak gue? Mangka dongeh. Kerudungnya warna apa? Warna ireng. Sinang selebet, selempetan kene bahaya banget ya kini sumpah. Ya mau malah nyong jadi tumbal bahaya karena sampean. Shalawat ala Nabi Muhammad. Hari ini musuh ibu-ibu kue HP. Soalnya apa? Mamane benya ke HP. Saya tidak melarang jenengannya peng HP. Uniku hak-haknya panjenengan. Boleh mengikuti zaman. Tapi jangan dikendalikan zaman. Contoh kecil. Bocah zaman seniki boro-boro. Ngerti lagu sing lagu daerah. Kayak gugur gunung. Contoh lagunya Kinarto Sabdo. Zaman seniki jangankan lagu nasional. Lagu daerah orang ngerti. Ngerti ini lagu rindu bojone siapa? Lagu he ha ha ha. Barang bisa solawatan solawatan ini iku. Generasi nanggung, jangan nanggung bener-bener nanggung bu. Maaf ya, zaman biyen bocah cilik nom-noman remaja muda-mudi.
pitulasan ya lagune ayo konco ayo konco ngayai karyaning projo kene kene ayo bareng-bareng enak-enak. Kuwi lagune Kinarto Sabdo judule Gugur Gunung. Ayo kanca, ayo kanca ngayahi karyaning praja. Kene, kene Gugur Gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju papat-papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge hulu bis kuntul hulu bis kuntul hulu bis kuntul. Tepuk tangan kanggo warga Buaran. Bocah-bocah mesen iki krungu mung domblong ngertine sekop-sekop. Orang nyeni banget yakin. Langgih lagu daerah orang ngerti. Sampai lagu nasional be asing bocah zaman saiki. Krungu lagu nasional asing rasane. Padahal zaman binu semangat banget pitulasan niku. Orang nana model horek apa maning zaman seniki maaf-maaf ya. Kadang pitulasan niate jare memuliakan kemerdekaan. Sing memperingati kemerdekaan nganggone rok mini rok pacet. Belekan buri nyerempet silit buri, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis kaya gue kok gue numpak motor metatak. Kan jadi SMS mak silit yang meletek separo. Niate memperingati pitulasan kan jadi menciderai kemerdekaan. Wong biyen memang keterbatasan, orang ngerti HP, orang ngerti gadget, orang ngerti dunia luar. Tapi masya Allah ibu sud gone gawe lagu berkibarlah benderaku. Tangane ngepel. Berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira di seluruh pantai Indonesia. Kau tetap pujaan bangsa. Siapa mekan engkau serentak rakyatmu sang merah putih yang perwira. Berkibarlah wong Buaran keren. Tepuk tangan dulu kayak gue pak pemerinding nyong merga katisen gak kanginen ngaji nang pinggir sawah kayak ya Allah kayak blower gede nemen ya orang nganggo asik blower. Turu masuk kangen matang wis mblendung. Ya pinter bojone nyong rimo mblendungi. Ya Allah, ibune batin bocah kok lenjeh nemen. Jane wis diomongi nang bojone nyong, nang lakine nyong. Ora lenjeh-lenjeh. Jane bengi ki wis termasuk wis mandan mareni, cuma kadang-kadang kelalen. Nah yang gara orang lain jauh oleh akeh. Selalu ala Nabi Muhammad. Wong biyen maaf-maaf nun sewu. Badane sehat-sehat umure dawa-dawa. Lah hari ini kita mugari menjaga kemerdekaan kok susah. Contoh kecil ya. Maaf-maaf banget bu. Entah niki kabar burung atau kabar nyata. Nanggone rumah sakit akeh bocah balita pada cuci darah. Alasannya pertama dari sejak kecil wis diantemi obat zat kimia. Nyatane meriang sidik obat sirup, rewel sidik obat sirup, pilek setitik obat sirup, meriang sidik obat sirup. Wingi tanggane nyong SMA bar bali sekolah pilek ngombe obat sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Gue mikir kayak gue angil gue.
Lah jaman siki wis kawit cilik bete ombate zat kimia. Nek jaman biyen mriyang sedhithik kan diblonyoi dingin. Tau diblonyoi enggak? Diurut alon-alon tapi nganggo lengah jelantah dicampur brambang. Nek cara Cilacap diblonyoi. Kok dise cabar. Beda daerah, beda carane. Ana sing nganggo lengah tanah, ana sing nganggo lengah jelantah. Cara Cilacap arane diblonyoi. Cara kene apa? What? Sosok. Wong baran jebule basane campur Jepang kene ya. Sosog. Sosogi. Dah. Abrekotog. Berarti gue Jepang campur Jerman setitik bergotong. Tapi nyong nembe krungu sosok gue canang kene to ge sosok. Yang kok nyontek praktek tekan rumah mas arah di sosok ya apa ora. Salu ala Nabi Muhammad. Zaman saiki anak bocah kok disosoki dibregodok nganggo lengah tanah campur brambang seneni jenengan karo bu bidan ora uli nang dokter. Jangankan disosoki wong kenangan dibedaki dipupuri be ora uli. Bayi zaman seniki tangane dikantongi be ora pareng jere nganggo sistem motorik ya. Kalau memang itu secara medis wis ana penelitian ya kita manut bae ngikuti zaman. Cuma maaf-maaf zaman mien badane sehat-sehat soalnya apa? Ora keantem zat kimia. Lah ne badane sehat umure dawa-dawa ya nek cerita masalah takdir mati ya fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun lamun wis teko titi mangsa ajale manungsa ora bisa diundur ora bisa dimajukan walaupun cuman sesaat iku pati Bu wong isuk jogging lari pagi sorene diantar kuburan be akeh nggih mboten tapi wong biyen badane sehat-sehat nganggo tapih, tau tapih enggak? Wong biyen ki blebetan jarit klambi mbayak selendangan. Selendange bekur di selampir natok nang mustakane nang sirah. Ayu-ayu nemen, eksotis. Kenapa wong biyen langsing-langsing? Sing lemu aja tersinggung. Wong lemu tandane makmur. Sing penting wong lemu gelem ngaku. Wong lemu ngaku aja orang ngaku. Wong lemu biasane ngucape jenenge mangane sedidik. Kan bisa lemune gara-gara suntik kabeh. Lemu tandane makmur. Lah jaman biyen awake langsing-langsing mlakune banter maca Quran ora nganggo kaca sambung, untune besi lengkap kan ana apa? Makannya terjaga. Hari ini kita dianjurkan makan makanan yang real food. Bukan merek produk nih, real food niku makanan yang nyata dengan cara digodok, dikukus dan direbus. Ngapunten sangat. Orang usah tiru wong luar negeri, mangane sing salmon digoreng tok disangan. Manganane wong Brebes langkung real food. Urep apa real food? Kuluban ke real food. Kelapane dibakar, terasine disangan, sayure digodok. Kepanganan real food, cemilannya apa? Godogan ganyong. Godogan butin, godogan bolet. Kuwi makanan yang namanya real food. Lah hari ini anak gadis, maaf-maaf. Nek guru mangan seblak jarene ora enak. Tidak ada niatan saya mengurangi pendapatan bakul seblak seluruh Indonesia. Maaf, maaf, ngapunten. Usaha silakan dagang. Lo cocok karo bumbune seblak. Kencur lombok, bawang putih, uyah. Lo cocok karo bumbune. Kula mawon nek lagi meriang panas badane serak. Lo suarane memang kados niki, serak-serak berserakan. Tapi sekali nih wong serak meriang, suarane ilang. Lo niku modelnya seperti itu Bu. Orang yang punya asli suara serak. Nek lagi meriang panas, pamane ngamandele lagi kumat, suarane ilang, blas mboten metu suarane. Bapane kula matur,
nganam mumpuni ngunyah kencur, kula diwasilai ngangge kencur, kencure tak cuci bersih, tak kupas, mentah-mentah tak pangan, tak ramus. Alhamdulillah biasanya lantaran ngeramus kencur pernapasannya mandan lancar, lantaran kencur Gusti Allah maringi mantun. Mulane yang cocok karo bumbune kencur, bumbune seblak, kencur, bawang putih, lombok, uyah. Tapi ngapunten, tak pikir-pikir, ya kerupuk mentah kok digodhog. Kadang-kadang isiane panganan wis micin kabeh, pedese luar biasa. Mulane dina iki akeh wong meriang tapi mari rumah sakit malah pegah. Soalnya apa? Yuk mari rumah sakit lah nyong khawatir jadi ngerti penyakit. Mari rumah sakit malah khawatir penyakit. Soalnya apa? Penyakit zaman seniki macam-macam, virus merajalela. Ana penyakit arane PCOS. Salah satu sebab PCOS niku nun sewu, makanan micin pedes yang berlebihan, jarang minum air putih. Dan salah satu akibatnya ngapunten susah mendapat keturunan. Deneng ketanggane nyora mangan micin ya keturunane angel. Rezeki takdir, cuma nih karena penyakit terbaru non sewu susah mendapat keturunan. Salah satunya diantaranya makan makanan pedas yang berlebihan sampai micin-micinan. Non sewu niki cerita sepele memang, tapi ngapunten ingkang kata kita kantun jaga warisan, tapi malah susah bahkan uripe sembarangan. Kan iman-iman Gusti Allah nggone maringi kemerdekaan karo pahlawan kita. Wong pahlawan kita nggone memerdekakan bangsa Indonesia nganti nyawane ora bisa mensyukuri, ora bisa menikmati kemerdekaan. Nyawa sing setunggal-tunggal etil malah dikorbankan kanggo kemerdekaan. Berarti kan ora sempat nikmati kemerdekaan para pahlawan kita. 79 tahun Indonesia merdeka. Berewangi toh nyawa tumete sing ludiron depani bantara diyak-yak Jepang, diyak-yak Londo. Maka dulu zaman perjuangan mengangkat senjata, saiki Indonesia wis merdeka sing penting bukti nyata. 79 tahun merdeka tandane makmur, nyatane kulon jenengan sehat panjang umur, nduwe sumber, nduwe sumur, bisa tanam, bisa tandur, nandur palawijan, nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, watu putih bisa dadi kapur, nandur kacang ijo bisa gawe bubur, nandur bako sing apik digawe rokok, sing alah digawe susur. Ini manusia sing gede syukur aja dadi manusia kufur ben dunya akhirat makmur. Ketepuk tangan disit kowe. Ngomong buri ketemu ning ur. Nganti telung dina telung wengi tidak tidur. Angel. Pantesan bayarane larang. Saniki jam pinten saniki? Seniki. Jam 9. Oh, jam 9 ya. Ki ngaprane matane nyora picek ya, Bu ya. Ditakoni bener-bener ngapusi ben jenengan. Jam 11 kurang seperempat, guys. Lah kula kan mau munggah jam 9 lebih 10 menit. Lah nek wis jam 11 kurang seperempat. Tolong ya jenengan pengertian dukung program nyong di anak rolas. Mumpung orang malam setu karo malam minggu dadi didukung kinyong gone nduwe kegiatan. Kinyong jaluk tulung temenanan kok. Sampean mulane jujur mawon wau kula matur karo panitia. Pak panitia, kula nyuwun minggahe gasik mawon, jebule acarane pun mulai gasik sangat. Pidato sambutan panitia dan pangken iki sempat wonten pembagian door prize hadiah dan alhamdulillah niki panitia teng Brebes disiplinnya luar biasa, khususnya teng Buaran. Tepuk tangan dulu dong buat panitia ini, mantep. Niki berkah jenengan milih pemimpin yang memang ketika ada dampak pembangunan dan bisa dirasakan ora samawin datak milih sing lia-liane. Nyong lagi ora politik, lagi ora kampanye. Saya tidak biasa berkecimpung teng politik, tapi sedikit kudu ngerti politik. Pak Kajirin mohon izin jenengan DPRD lah, kula niki bolak-balik ditawani ken dados DPR RI, bahkan wingi niki nembe mawon untuk gubernur Jawa Tengah. Saya didapuk wingi ken mendampingi salah satu paslon gubernur Jawa Tengah. Dados kula ken dadi wakile. Tapi kula pancing ngucap karo bojone kula, Ayang Embep. Ya karep-karep penyung pengantin nanya apa ngundang apa karep penyung iki. Bulane rapi. Dalam
Wis. Ora takon. Aku ngomong karo bojone kula, Mas. Kula delingaken. Karena memang kekuasaan jabatan lan kathah sangat sinawari kula masalah teng perpolitikan sampai kula kuatose mbok ngantos tergiur tenggene jabatan kekuasaan. Tak pikir-pikir dadi mumpuni sing kaege tak syukuri walaupun nun sewune perjuangane akeh tapi ngalire kuwi berkah menurut kula. Karena jenengan kawit tau adem-adem nang kene mbok ngenteni mumpuni. Nunggu mumpuni. Kadang lurah DPR sambutan kesan bekon mudun. Kadang ngantosi kula tak pikir malah berkah sangat lan mulio banget ngone dados kula, kula diparingi titipan amanah saking Gusti Allah. Maka kula panci matur, saya belum dan memang tidak tergiur plus guru-guru kula titip pesan aja sampai terjun maring politik. Ada yang punya ilmunya sendiri dan kula mboten teng ilmune politik. Kula bocah kencur wingi sore minyak belek lancung beragepeng. Jadi masalah dunia politik saya angkat tangan, ben aku dadi tukang pecut bae ora apa-apa. Malah dadi tukang pecut kayaknya rasane berkah nemen. Ada yang punya ranah dan kapasitas teng perpolitikan. Pilihan gubernur, pilihan bupati teng Brebes mriki mudah-mudahan nginjang aman sedanten. Sinten naon sing dados pemimpin teng Brebes ataupun di Jawa Tengah, mudah-mudahan pemimpin sing adil, pemimpin sing amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim. Allahumma. Sepindu hari saya minta tepuk tangan kangge warga Buaran yang luar biasa. Kami mengucapkan banyak terima kasih Pak Kepala Desa, panjenengan Bapak Didik Mulyanto. Siapa? Nyong kan udah warga nih, kelalen ya memper nyong lah. Bapak Didik Setiono, selaku Kepala Desa Buaran, Pak Pamor Wicaksono sak keluargi, Bapak Sinten Mali, Donature. Pak Tohari ugi matur nuwun sanget dan pemerintah Desa Buaran matur nuwun sanget. Gemilang Bahari. Dalam? Gemilang Bahari. Niku usahane. Usaha warteg. Nganggo kol-kolaku bro. Warteg. Usahane warteg Gemilang Bahari matur nuwun sanget dan jamaah masjid atau ubah. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini kita semua ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, paringi dzuriyah sholihin sholihah, warga masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat sing ahlul jannah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yusok ganti husnul khotimah. Ada sedikit informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung Bali bibu ngucap, lah ora apa-apa Bali disit penganung nyong randa ege jaren. Aja Bali dingin karena samangke kula suwun Bapak Ustadz PC napatene Pak tokoh ulama wonten ing Buaran kangge mimpin doa pengawasan hari ini karena saya tidak berani memimpin doa. Kula titipi pesan kali kiai kula, guru kula, suami kula mboten pareng mimpin doa sak wetawis karena kula tesi santri. Sumangga doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Mudah-mudahan make sak bare doa panjang kondur kanthi wilujeng widodolir kali sakit sambil kolom menopo sakit kepanggi mali wantan sanes majelis amin Allahumma. Setelah Pak Nyogi Pak Punten infak nggih pendapatan infak sudah dihitung Pak Ustad. Nah sekedap niki informasi alhamdulillah hari ini dari infak kita kangge pembangunan dan finishing masjid atau ubah dari hasil hitung cepat pakai quickon dikantuk dana sebesar 10.480.000 rupiah. Saya ulang 10.480.000 rupiah. Alhamdulillah niki nginjang kangge seksi teng akhirat panjang goni mlebet swarga kaya dene karbatil khatif kaya kilat menyambar langsung dikantuk swarga Allahumma. Mula dipimpin doa